manggi koko warabu, koko warabu jimat sesembahan kulo, koko warabu pengayoman kulo ngamarto kanjeng koko warabu punto dewa rayi poro ing madu koro ngaturaken karaharjan arawu paduka kanjeng koko warabu jimat sembahan kulo, koko warabu pengayoman kulo ngamarto koko warabu punto dewa. Kadangin pun kakang Yai Arjuna ya tansah pinayungan ing kawidadan niring sambikala praptaning pun kakang ana ing ngasatyan Madukara niskala raharja Yai ora nemparanan sewiji apa mung keparonga pun kakang ngaturaken budyastawaning pun kakang katur ngersaning Yai panengah Koko Prabu kula pontampi pindha jejimat dayan ana ing kasantosan boten langkung kasek cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Darma Kusuma Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ing Amarta ana ing pendhapa kasatyan ing Madukara miwa Koko Prabu Ndarawati sarawa paduka ing ngrayi ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha paduka Koko Prabu Koko Prabu Ndaraka sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna kadangipun kakang Nyai Arjuna ya wis ndak tampa karya bombong penggalipun kakang asung pambagining Yai panengah lawan pun kakang ing Ndarawati mung kosok baline Arjuna salam takliming pun kakang ngatur kersane ngarsaning siadi Yai panengah kula pundhinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi kasek cakwa anggen jengan dika lenggah Arjuna kaya wis ora kurang kepenak patane pun kakang Ndarawati ana ing kasatyan Madukara dina samengko iki Dimas Arjuna Koko Prabu Baladewa ngaturaken karaharjan rawuh paduka kanjeng Koko Prabu wonten ing pendhaping Madukara Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasesaning Bathara Wayatur jagat yo Janaka wis dak tumpah sang pambagining sira Yai panengah sawanipun kakang ana ing kasatriyan Madukara tansah pinaringaning kawidadan ndering sambikala durga mendhak kala sirna Yai pun kakang ngaturake pujo astutining pun kakang katur ngersaning kadangku panengah Pandhawa Yai Arjuna kula pundhinggo jimat paripik dayana ning kasantosan mugi kasek cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang Mandura ning kasatyan Madukara dina samengko iki. Sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu ngamarta aku ngaturake sembah sungkemku katur sinuwun. Yai Sembadra kadangipun kakang ya. Ndak tampa siadi atur pangabekti kelawan pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang tampanono. Ndak gegem dadiake jimat kakang Prabu Ndarawati aku ngaturake sembahku katur yo kakang ya ya Sembadra tak tampa sira kadangipun kakang ngaturake bekti kelawan kadang tuwa tak tampa ora liwat pangestune kadang Ndarawati tampanana Bratajaya mbak gegem dadiake jimat kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembahku katur yo kakang yo Sembadra tak tampa ora liwat pangestune pun kakang Mandura tampanana loro ireng ndak gegem dadiake jimat paripik dayana ning kasantosan kaske cakno anggon mulenggah ana ing pendhapa kasatyan ing Madukara kakang Prabu Sembadra kaya wis ora kurang kepenak praptaning kakang ing Mandura ning kasatyan Madukara dina samengko iki Bratajaya Koko Prabu mboten mantra-mantra rawuhipun kadang kula sepuh tetigo nanging persasat kadidine pangijawan taing Sanghyang Bathara Darma Sanghyang Bathara Wisnu duwin Sanghyang Bathara Brahma ingkang badhe andum kabagyan dhateng ing raying panengah pun Janaka Koko Prabu Yai Arjuna praptaning pun kakang ana ing kasatyan Madukara sayekti mung kepengin melu mangayu bagya nggone garwamu Yai Wara Sembadra wis nggerbini pikantuk sabta candra itung klungguhaning nggo dina samengko iki Yai mongko ujaring para sepuh padha ngendikake sawijining wanita ingkang nggerbini wis ngancik sabta candra ateges
Jabang Bayi wis bisa rumagang karya mung kari ngenteni wayaning mangsa kala. Ya kuwi weruh kelawan Padang Hawa. Dimas kadangipun ngakang Arjuna. Kaya ngapa to bungahipun ngakang Indrawati jernyatane lara ireng kuwi kadangku taruna, kuwi kadangku muda. Mongko kowe nengku dening kadangku Yayi Arjuna. Nggone mangun tembayatan, mangun bale wisma dina samengko wis bakal pikantuk taline katresnan, ya kuwi wujuding jejabang bayi ing ngki nandhut, ya kuwi Sembadra ing wis ngancik Sabta Candra Itung lungan ing dina samengko iki, Yayi. Pun ngakang melu mangayu bakya sekethi jumurung. Dene Syadi bakal pikantuk momongan, ya kuwi saka garwamu Wara Sembadra. Janaka, wonten dawuhku kok ora bungkus e. Ana bab ingkang kene mung ganjil jroning parapatan kasatyan Madukara. Monggo Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi Kresna, apa denipun Kakang sowan ana ing kasatyan Madukara iki, sayektemu bakal kepengin mangayu bagya. Ya kuwi Wara Sembadra ngene bakal kagungan putra. Minangka talining katresnan, nggon putembayatan kelawan adiku wadon. Nanging sabab apa? Wiwit mau kok katon rengu pasuryanmu. Ora ana rasa gumbira. Ora ngatonake nggonmu bungah mergo garwamu wis ngandhut pitung candra. Arjuna, eneng apa? Sembadra uga tansah tumungkul sajake ana perkara ingkang ginebeng jroning penggalihing Yayi Janaka. Yen pancen kawet daring akatah lan mbok keparengake tumuli paringa dawuh. Matura lawan pun Kakang. Ana apa? Lan ana wigati sing kepiye? Lah kok dadi kahanane kaya mengkene? Ora katon yen to Syadi kuwi nedeng bombong penggalihe. Mergo weruh kahanane garwamu ingkang wis ngancik Sabta Candra nggone gerbine. Arjuna, aja mbok deleke ning atimu. Ayo Gage, matura marang kadang kang kadhamu tuwa. Eneng apa Janaka? Hanjrah ingkang Puspita Rum. Kasiring samirana mrih om sekar gadho dados ning kawingan estunipun anggen kula ngawontenaken pepanggihan para kadang tuwin para nayaka ing Madukara. Saya dina diamiwiti anggen kula nggadahi inggih menika upacara siraman dumateng inggih menika pun Yayi Wara Sembadra. Anggenipun sampun ngancik Sabta Candra. Anggenipun ngandhut jejabang bayi menika atmaja kula. Nanging menika kados menapa to gempung ing manah kula. Dene wonten aturipun Nyai Loro Ireng ingkang sampun kula tampi bilih adicara siraman ingkang badhe lumampah menika kala wau ingkang rayi mboten dipun keparengaken anyirami dhateng pun Wara Sembadra. Namung estu ning manah Wara Sembadra kepingin sanget dipun sirami dening kadang kula inggih menika Kakang Mas Jodiwati inggih Kakang Mas Werkudara. Menika Kakang Prabu ngandhatosaken bingung raos ing manah kula.
Arjuna, kula wonten timbalan. Kenapa lah kok tok gawe susah? Kenapa kok mbok gawe angel? Nyatane Werkudara kuwi kadang werdamu dhewe. Yen to pancen adiku Wara Sembadra iki pengin disirami dening kadangku Yayi Panenggak, ya kuwi Yayi Jodipati. Tumuli siadi utusan kelawan Ayoko ing Madukara, matur kelawan kadangmu, ya kuwi Yayi Werkudara. Supaya rawuh ning kasatyan Madukara ingkang saperlu. Mituruti apa dadi pamutaing garwamu Wara Sembadra. Lho la iya. Ming perkara Sembadra bakal jaluk disirami dening Werkudara wae. Lah kok mbok gawe angel, mbok gawe bingung. Mingkari matur kelawan si Werkudara. Yen pancen Werkudara mengko ora saguh nyirami karo adiku wadon, aku dhewe ingkang bakal jaluk kelawan si Werkudara supaya prapta ana ing kasatyan Madukara. Mboten perkawis menika Koko Prabu. Lah terus perkarane apa coba? Mugi dados ning ngaweningan. Nalika semanten kula sampun utusan Ayoko ing Madukara. Supados sowan dhateng kadang kula Kakang Mas Yudipati. Namung kados menapa kagiyating manah kula. Aturipun Ayoko ingkang kula utus supados sowan dhateng Yudipati. Menika maratelakaken bilih sampun setunggal candra menika Kakang Mas Werkudara. Inggih Kakang Mas Yudipati nilar kasatriyan unggul pawenang. Monggo mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhe banun kang tinumpuk lunlunan ingkang puntes Koko Prabu. Menawi ngantos kadang kula pun Kakang Mas Werkudara mboten kundur tumuli inggih menika pun Nyai Wara Sembadra mboten kasembadan siniraman dening Kakang Mas Panenggak kuwatos ing manah kula menawi ngantos wonten menapa menapa ingkang dumados wonten jejabang Koko Prabu. Jagat wisane ngubutur wayah pro jagat. Dadi Werkudara wis ana sak candra iki lunga saka Satyan Mat Yodipati kasinggihan mekaten wilah dalah. Lah kok dadi ora tali wara kok ora bu? Nggih. Pancen kepara nyata lan mboten napa maiben menawi Arjuna tumuli katingal rengu pasuryanipun krana Werkudara ninggal dhateng Kasatyan Yodipati. Lho. Werkudara lunga saka Yodipati. Inggih kasinggihan mekaten wilah dalah. Lah nek nganti iki mengko ora lakon disirami dening Werkudara, monggo Kresna, kowe ngerti dhewe. Panjaluke wanita ingkang gerbini ngancik sapa candra kuwi ujaring para sepuh, ngendikaning para kaki-kaki, kuwi dudu panjaluke ibune. Nanging kuwi pamutahe anake saka guwa garba. Yen to pancen iki mengko nganti Werkudara ora ketemu, lan Sembadra ora lakon disirami dening si Werkudara. Kuwatire ngrasaku yen to ana apa-apa ing dumadi lawan jejabang iki tandut dening para Sembadra. Mula wektu dina iki Janaka kula wonten paring dawuh. Apa Syadi ora utusan Ayoko sartaning punggawa Madukara kinen goleki sarta angulari menyang ngendi lenggahe adiku Yodipati. Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula utusan kaliyan Ayoko punggawa Madukara. Parandene mboten wonten ingkang mangertosi wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Panenggak. Mila dinten sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu dadosaken cecolok obor manahipun ingkang ngrayi Madukara. Keparenga inggalih Koko Prabu sak mangke ambudi sarana kados pundi sepados Kakang Mas Yodipati tumunten kundur wonten ing kasatriyan Yodipati lan keparang rawuh wonten ing kasatriyan Madukara. Mituruti dhateng pamutahipun inggih menika pun Wara Sembadra. Kosek Janaka, Sembadra, ana dawuh mopo Kakang? Ora lah kok dadi ana penjaluk ingkang aneh-anehi. Iki mau apa merentul saka penggaling Siadi? Apa Siadi mung manut kelawan mubah musi ing jejabang bayi? Apa ana sasmita liya ingkang sira tampa? Ingkang lumrahe sok yen to sira kuwi garwaning kadangku Yayi Janaka ingkang nyirami kelawan sira Arjuna utawa Sembadra kuwi ya corong cahyane. Mongko bareng tak tamatake kaya elok banget jroning pasumpenan. Kadangku tuwun Yodipati kaya mangku sang iwang candra katon sumurut gumebyar cahyane. Tumuli ana mubah musi ing jabang bayi lan krenteke ngrasaku kok kaya kepengin disirami dening Kakang Panenggak. Kakang mengkono munggo apa to sababe dene adreng rasaku nggone Kakang Werkudara ingkang nyirami upacara sapta candra. Ya kuwi jabang bayi ingkang mapan ana ing kandhutanku iki Kakang Dwarawati. Sedhem jroning pasewagan
wadyogong tanpa sabo kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lirwu sing duka cipta berbudi mandono raras ing Demat dening pasawakan kasatria ning Madukara nalika semanten dadya tintrim dupi sami midhangetaken pangandikanipun nenggih Dyah Ayu Wara Sembadra ya sangken dengker nali dadosaken legeg jroning driya noting Drawati semawana noting Mandura Prabu Baladewa datan kantun keng garwa Raden Janaka datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tesih golek kencana mas Sumara cayane nganti kaya golek kencana candraning Nalendra tetiga miwah panengah Pandhawa. Nglenggahi kanyut nangga wardu kanyut pujar waganten wardu jarwa keco nang Udra Ngabang. Idwa Dra manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba apa to kang dadi tarunane? Ora ana matan rongkoran gegadah medha saka wandilan. Kejawi namung wonten satunggiling Nalendra tlatah sabrang. Ingkang wonten miyak sagung kang samya sumiwa. Minggah wonten ing pendhapi kasatyan Madukara. Dadosaken hujat kang samya tumengal mangguru bareng para kawula kanca piyak-piyak ana dayem inggih jaluk dalan. Kinari
ombak lumembak ombak ing samudra denceng dencengan bung Koko Prabu dereng ngantos purna anggenipun sami ngrembak perkawis upacara siraman menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyan ing Madukara jagat paisan ini botol wayak tol jagat Arjuna ya Koko Prabu ini kok wonton satu ngiling nalin dering yang minggah wonton ini pendapi kasatnya yang madu kukoro lah ya pun kakang jawis waruh Janoko wonton timbalan tumuli timbalan apa bigati ini nalin dering iya pancen nalin dering mengko sediani apik lan becik siadi nadian dudu wujudin nalin dering kudu ngelungi bawolok sono kasinggian nah iya temen bakal bebutek banyu bening kanan kasatnya yang Madukara ojo melu-melu pun kakang dewi gak bakal mundur lagi nalindri ini Koko Prabu lenggah yang langkung merayogi yo Janoko kisana sambun gini enten kulo tuh mambu ya kisi sawak sepisan meniko kulo wahnu penjaringan meniko nalindri sangking pundi lansinten jejuluk diko kisana lo namit pasang Kalimantabi tinebino ing loduni dumawaing tawang tuan lun sewu Raden menopo keporo saestu kulo menika sampun boten lepat sowan wonten kasatrian Madukara boten wonten kalih inggih mriki menika kasatrian Madukara sinuwun dalah wah menawi ngaten boten sisip anggen kula sampun kekalangan maloyo ngideri jagat ngupaya wonten pundi drungipun kasatyan Madukara malah dinten sak mangke sampun pinanggih lan sampun saged abenajeng kanyan Raden Janoko panjenengan Raden Janoko inggih kula ingkang ngrenggani kasatyan Madukara kula pun Janoko kisana wah edan iye wah nembe menika kula sumurup wujudipun titahing Ubathara ingkang bagusipun panci mboten keporo nyok klentu jagat menika ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Raden Janoko satrio bagus tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning rat lelananing jagat lancuring bawana biyo mboten nyono babar pisan bilih mekaten pasuryanipun Raden Janoko dipun tepangaken Raden kula menika menika wingking saking negari Bali Rante wingking saking negari Bali Rante wis dimesahi dhateng kula kula menika Prabu Jayalengkara Prabu Jayalengkara iki Prabu Jayalengkara Prabu Jayalengkara iki kasinggihan mekaten kula nuwun sewu ingkang wonten ngandhap panjenengan jejer kalian panjenengan menika ingkang garwa menika semah kula pun Wara Sembadra. Wara Sembadra menika. Inggih. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Wah, dalah. Edian. Apa sing jeneng widodari iki wujude kaya ngene iki, Boyo? Sajek jumlek aku iki dadi menungsa durung tau weruh widodari. Ning bareng sumurup citraning diayu Wara Sembadra. Sajake Boyo iki ingkang sinebut widodari. Wah, ayune tumpuk undung. Wah, nun sewu menika kok padharanipun ageng menika. Kenging menapa? Semah kula nedeng gerbini. Meteng to. Inggih. Wah, pinten wulan Raden? Sampun Sabto Candra 7 sasi. Inggih. Ha kantun mecotot. Omongane kok gelayaran to. Ana wong meteng kok duleke kari mecotot gundule atos. Kok Prabu kula aturi sabar.
nyatanipun cak-cakanipun Nalindra Sabrang ipun niku kados mekaten menika. Ya wis, ya wis. Wah edan. Wah, menawi ngaten jumbo kalian ngendikanipun para sepuh. Jumbo kalian ngendikanipun para kaki-kaki wong wadon menika ketok ayu-ayune nek meteng menika ketok ayu-ayune. Nyatanipun sareng kula waspaosaken nadyan nuwun sewu padharanipun blendhok ning pasuryanipun biyo-biyo jagat tanpa timbang. Negari menikulah menikah kathah wong wadon, kathah wong wadon. Neng kulah menikah dereng nate meranguli wong wedok sing ayu nih kaya ngene pakulitane lumer putih kaya santen. Mbah, ha, gen kulah menikah kathah awake putih neng gusine biru. Milo mlawi mingkem menikah sae neng nek merenges wah. Sampun damel cuwo, damel gelo. Yang manggenan kula menika kathah cacatipun, kathah cacatipun. Ayu ning akeh cacate. Ning nek niki jan wah. Piyayi saking Kilen nyebut sempurna. Mekaten kisana. Nggih, nggih. Nun sewu ingkang wonten wingking menika. Menika kadang kula sepuh. Sinten? Nalindra Amarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa. Oh nggih, nggih. Kula nate mireng kondangipun. Nalindra Amarta inggih Ngendra Prasta, Prabu Puntadewa. Nalindra ingkang lila lahir batin bebasan dipun sebat nadyan rahipun kemawon wujud petak krana ikhlasing penggalih. Prabu Puntadewa menika sampun malika bondo donya ingkang dipun suwun dening liyan. Nadyan pejah gesangipun dipun suwun dening liyan. Badhe dipun paringaken, badhe dipun paringaken watun menika dados kabagyanipun tiyang sanes. Hebat, hebat. Wah, matur suwun. Persasat kadidenik kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene kula pinanggih kalian tetiang mesti kaning jagat, tetiang ing dados unusaning para titah. Inggih, kisanak. Lajeng wonten wingking kula menika menika Nalindring Dorowati, Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna inggih Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu menika kathah sami nyebat mekaten kisana. Waduh waduh lha kula menika mboten ngimpi napa-napa kok ketemu karo ratu ratu titis dewa Sang Puntadewa wingking panjenengan menika kondang titising Sang Hyang Bathara Dharma. Prabu Kresna menika kondang titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wah wonten mriki menika lenggah piyayi piyayi pinunjuling apak-apak brajaling akrep. Waduh matur nuwun Raden matur nuwun. Kula sampun persasat nampi kanugrahan dene kula saged sampun jagong kalian para-para pepethinganing para titah. Mekaten kisana. Iye. Lan sepisan kula menika ngaturaken glondong pengareng-areng. Peni peni raja peni guru bakal guru dadi Mas Picis raja Brana pinten-pinten pedhi katur ratu Gusti kula. Menika kinarya tandha bekti sih bektinipun ingkang abdi pun Prabu Jayalengkara. Dateng ratu Gusti kula. Inggih. Kula semanggaken anggenipun mestani lajeng wigatosipun. Lan ratu Gustinipun ndika sinuwun Prabu Jayalengkara menika sinten? Nalindring Plongkowati. Lajeng wigatosipun menapa? Dene panjenengan menika dipun utus dening utawi sowan wonten negaring Madukara utawi Kasatyan Madukara. Inggih sepisan pitepangan. Gandeng sampun sami tepang. Estunipun kula menika dipunutus dening Ratu Gusti kula. Nuwun sewu, panjenengan menika Nalindra. Inggih, kula Nalindra wonten saking Bali Ranti. Nanging sabab apa panjenengan paring dawuh dipunutus Ratu Gusti panjenengan? Ratu kok dibawahke ratu. Menawi ngaten panjenengan menika negarinipun negari jajahan. Sanes, sanes. Sampun lintu pemanggih. Negari kula menika negari madeg piyambak. Nanging sabab menapa dene jengandika paring dawuh dipun utus dening junjungan panjenengan utawi semban panjenengan. Mergi menika nuwun sewu panci sesembahan kula. Nalindra kok gadah sesembahan. Tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten, mboten. Namung kula rumiyin dipun telokaken dening Ratu Gusti kula. Lah inggih menika naminipun negari jajahan. Mboten. Kula menika namung dipun telokaken dening Ratu Gusti kula. Pikir ten rene tak jejeke cengle kowe. Ratu kok ngeyele ora jamak-jamak. Sampun to. Mbok menawi rembakipun wonten mriku-mriku benten ngen wonten mriki. Menawi wonten mriki menika
menawi dipun reh menika negari jajan, nanging menawi wonten mriku mbok menawi benten. Mboten. Mboten jajan, ning pancen kula menika kawon kalian Ratu Gusti kula. Mekaten iye. Kula sanes negari jajan. Namung saben setunggal wulan jejulipun Prabu Jaya Murcita. Nalindring Plongkowati jejuluk Prabu Jaya Murcita iki. Nadyan Nalindra menika mbawahi negari ingkang ageng. Nanging Prabu Jaya Murcita menika kacariyos mboten kagungan garwa utawi dereng mengku garwa utawi tasih Joko. Nah ini pun saya ubah Joko saya itu menopo mboten kula mboten pitados. Nanging sebatanipun tasih Joko. Inggih. Ah. Nalika semanten Sang Prabu Jaya Murcita menika raosan badhe kepengin mengku garwa satunggiling wanita. Dereng ngantos dipun panggihaken sinten ingkang minangka dados prameswari negari ing Plongkowati. Tumunten nalika semanten kula katimbalan sowan. Sasampunipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara menika sowan, lajeng Sang Prabu Jaya Murcita dawuh kaliyan ingkang abdi pun Jaya Lengkara. Sumados sowan dhateng Kasatyan Madukara ingkang wigatos nyaosaken Nawala kunjuk Raden Janaka. Nawala. Inggih. Saking Prabu Jaya Murcita. Inggih, Raden. Menawi kula mekaten sinuwun, monggo kula aturi maringaken. Kula badhe nampi Nawala saking Nalindra Prabu Jaya Murcita. Kula aturi nampi, Raden Arjuna. Sumangga kanggro sesumbar Dindo bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk kundur ketup lumembak penyugang kumambang. Gusti nampi dene Sang Arjuna. Nawala saking Sanata Prabu Jaya Lengkara. Sinurasa urut sawiji-wiji tulis jroning Nawala nganti padaning tulis. Dadya abra makata pasuraning Sang Arjuna bergadak nganti kaya kembang purawari parandene. Ing mangke siram tirtaning kesabaran. Tumuli mujo atur ngesanipun ngroko ing mandura Prabu Baladewa. Dadya kemangkon wijiling pangandika Sang Arjuna. Koko Prabu Mandura, Janaka piye? Eneng apa? Lah kok dadi kahananmu kaya ngono kuwi eneng apa? Kowe bar maca layang kok jur. Mripatmu katon abang kaya ngono. Koko Prabu, Nawala saking Prabu Jaya Murcita sampun kula surasa. Jebul pinanggipun Prabu Jaya Murcita kepengin mengku garwa rayi panjenengan. Lho. Ngepek bojo adiku sapa? Rayi panjenengan Mara Sembadra badhe dipun suwun dening Prabu Jaya Murcita. Jaya Lengkara wonten dawuh menika sinten lek nomeripanmu ganjeng gobokmu kadange werda Raden Janaka kadange werda adiku wadon ya kuwara sembetra aku nalindra mandura Prabu Baladewa waning pintu wasi jaladrana mbok karasana sinuwun mandura ya wigatosipun menapa panjenengan tumuli lajeng jemangkah jumeneng wonten ngajenganipun ing abipun Jaya Lengkara kowe ngerti ora isine Nawala sing tak aturake marang adiku lanang Janaka ngerti ora inggih piye ngerti ora inggih mboten mangertos. Ora mbok waca ning dalan. Mboten. Bagus tegese kowe suwijining nayaka. Kowe dutaning ratu ingkang tetep marang kewajibanmu. Nanging kowe tak kandhani. Isine Nawala ing ditapa dening Janaka iki mau surasane tulis ngandhake nek pepundhenmu Prabu Jaya Murcita ngelamar karo adiku Wara Sembadra. Lho. Nawala menika wae kala wau isinipun nglamar dhateng Dewi Wara Sembadra. Iya, pancen mekono. Alah dalah. Malah cengengesan. Lho, menapa kula lepat? Menapa kula klintu kula gumujeg? Jernyatanipun kula nggadhahi pepundhen, badhe nggadhahi pepundhen inggih menika Dewi Wara Sembadra. Ingkang pranyata kasulistyaning warnanipun jagat menika tanpa timbang. Bener, adik iki pancen ayu. Ning mripate Ratu Gustimu sing picak. Lho, liripun kados pundi? Kowe tak kandhani yo. Jagat iki digelar ora mung sak godhong-godhong kerol, tak kandhani. Jagat iki jembar. Gusti kuwi nyipta manungsa wong wadon pirang-pirang.
lan kowe kudune ngerti Sembada iki sepeneng ku garwa dening adikku Janaka. Apa kira-kira donyamu kono iki kurang wong wadon? Apa kira-kira jagat negarane Ratu Gustimu kono kae iki kurang wong wedok? Lah kok ketayalan ngelamar karo bojone wong liya ora melek mripate Ratu Gustimu? Lho. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kagungan Dewara Sembadra menika adik kula nang Janaka. Nuwun sewu, kula nglamar Wara Sembadra panjenengan menika namung mung kadangipun lah kok duka-duka. Mongko sing dadi guru latine Raden Janaka mboten duka kok panjenengan duka. Eh. Kok goblok kowe iki? Kowe meleko. Aku kuwi Narendra Mandura, kadange Werda Janaka, kadange tuwa Wara Sembadra. Lah kok dadi aku wong tuwa dikon dilamar karo menungso? Ora tunggu sepo aku menuh wae iki. Aku wong tuwa sing kepiye aku tak takon karo kowe. Su. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kok duka-duka kalian kula. Ayo metu japa? Metu japa? Aku ora sudi rembugan karo diapurmu. Menungso diapur kaya ngene ora dijejeki raine, ora gelem elek karo Purwodasina. Lho, panjenengan nantang kula. Metu japa ora cangkok kian cerewet kowe keparat. Ayo. Ayo li binatang kalau main jalan. Tang kawur kaning Balaja. Ora ngerti ora nonton. Kandhane Nyayar Ratu goblok kok keminter. Wis dikandhani Sembadra iki bojone Janaka kok isih cerewet bae. Panjenengan menika nuwun sewu, kula kinten ratu ya ora lanang. Ora lanang piye? Kuwi melu-melu opo piye? Kuwi melu-melu ya. Angger yen to. Nesu kok sapa-sapa dinesoni kabeh. Ya men. Panjenengan menika mau rak sampun nantang to. Wis. Lah wong ratune sing ditantang wis metu kok panjenengan isih nang kene iki ngopo? Muring-muring kok nang kene iki sing arep krungu sapa? Muring-muring ya karo sing diuring-uring kono kok muring-muring nang kene. Mbrebeki kuping ora. Mantelake. Dume gampang nesu kok bengak-bengok kaya kernet, kernet jengkulmu mlocot kuwi. Bolo dhewe padha kernet. Nek pancen wani medali kok. Eh, Jaya Lenggara, aja mlayu ado-ado keparat kowe. Bolo dhewe nang ngono. Yayaji, kula wonten paring adawuh. Kula nyuwun pangapunten nggih, Yayi. Mboten dados menapa. Kula nuwun pangapunten, nuwun sewu ngantos astanipun Nyai Darmakusuma wonten talingan sedaya. Ngene iki lho. Mergi mboten kiyat nyumurupi kamurkanipun inggih menika pun Koko Prabu Mandura jerwatahipun ngados mekaten. Arjuna, wonten paring ngadhep. Yayi perkara Nalindra mau ora usah mbadak mbok gagas. Pun ngakan percaya Jaya Lengkara ora bakal kewaganan iki ridaning Koko Prabu Mandura. Koko Prabu kasinggihan. Sak banjure pun Kakang mau nyuwun priksa apa sing adi wis utusan Nayaka Punggawa Madukara supaya ngolek menyang dilenggahing Yayi Werkudara. Kula sampun utusan Kakang Semar dalah para panakawan. Supados angulari wonten pun dilenggahing Koko Prabu Mandura utawi Koko Prabu Kakang Mas Yudhipati. Lan kula sampun wekas dalan pun Kakang Semar. Sampun ngantos wangsul dhateng kasatyan Madukara menawi mboten sareng kalian Kakang Mas Nunggul Pawenan. Ngono Janaka ingi kasinggihan mekaten. Yo yen to pancen kaya mengkono pun Kakang melu memuji ngersaning Gusti. Muga-muga Kakang Semar lan sak anake kabeh bisa ketemu kalawan kadang panenggak Koko Prabu kasinggihan. Setyaki wonten timbalan. Ewang-ewangan Koko Prabu Mandura mrasta memalaning jagat ing bakal mbebutek banyu bening kanan kasatyan ing Madukara. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ninisaken dawuh pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Haryo Setyaki. Koko Prabu menawi kula mekaten paribebasan sampun paripurna anggenipun sami pirembagan malah langkung sae menawi pepanggihan menika tumuli dipun bibaraken. Kula kanthi manjing sak lebeting kedhatur utawi ing kasatriyan Koko Prabu Ngamarta. Iya di Mas Arjuna. Ayo Yayi ndak derekake kadangipun Kakang Koko Prabu Ndorowati.
burung katen termaning kasatrian nyuwun pangapunten yo Janaka ora dadi ngopo jer kuwi dadi kewajiban ing pun ngakang aku ingin bakal ngawat-awati kelawan Koko Prabu Mandura Koko Prabu Kasinggihan mekaten Setyaki kula wonten dawuh Kakang Mas bubar nunggang padha sebo pun Kakang Nedya manjing jroning kasatrian lumeng ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Garbo Ruci Purno gatine mananggilan Arso kundur ngedaton manjing jroning kasatrian Sang Arjuna nalika semanten katinon saking Mandrawa eling-eling sesotyaning jagat lan curing bawana mula lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Pamadya wau
dipun pasrahkan diri penjenenganipun Bapak Kepala Desa badhe katampi Ki Dalang Ki Seno Nugroho. Sawetawis kula aturaken wonten acaraipun Mas Seno Nugroho, makaten ingkang saged kula aturaken lan pepilih anggen kula nderekaken lomba mangingati cara wonten dalu menika kirang trep kirang pas nyuwun lumantar ing saputra pangasami. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mriksani sedalu natas kados pundi kiprahipun Ki Seno Nugroho babar Wahyu Widayat.
ingkang sasongko kumanyar siring mas-mas muruping langit lik sesanti nir gemarani ngrat pramudita sinapa ingkang ningan kula narbuka wiwarane kondo ginumpit nanging budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi tetepin dharma ing reh kautaman para kaning kondone narik lututing basa dongeng kuna ngopo surasa yen dinarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani Ruing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarweh mus arinakop caing caritolo berjewis gemelar jurni pakliran jegis jatin amriksani pakliran ringgit purwo Suryo condron darum yang kartiko binur boku drating kawoso sari ratri hangi diri bawono purwa tekeng dusino gilir kemanti teman dati petangan ing dino sasi warsi windu kang sarto abad Tukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawabatin kerbiah Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo Bulon ponom yang bulon tuyo Dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terapangan nari sanggup bangrawi Ingang asam rebawani jagat Mungguing jagat pitan duk mungup-mungup Mungguing hangrani mungkir abang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu Sumunu sanggup bangarko Katon sembelak lan kiring abang es mujener kapar bawasan hari sanggubang basonto tanam dulu katon ijo ruyo ruyo hamangku gunung enggak biru moyo moyo pucuk ing gunung ini melan kendaru kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti koyo gunung makutomego tanpa tawis dan usulan ya Allah dasi den rasangu koyo buku garap tegal sawai Anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samane ana pirebagan somorwangi sangi warga saya dangu saya inggil katos belakangan kiri ngabangismu jenar kabar bawah nari sanggi bang basonto lambang poro tani Mikul garu lugune hanggiring rojo kayane sampeyan ana pirembagan Samarawangi Sangi Warga saya dangu saya inggil nalika semanten parandiri datan ngasorake jayaning kasatrianing Madukara nadyan wujuding kasatrian parandiri ke bawah keprintah negari Ngamarta Menangkini senebut panjang kunjung Pasir Pamukir Loh Jenawi Gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukusé Turtado kuncarane Turto kasusreng Monco Projo Lah
sinten to wau ing asta wisaraning adil kasatriyan ing Madukara ingkang nggahi madaning kasatriyan menika to warnane panengahing Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti duwe bajo ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-ali Satrio Bagus tanpa cacat gue ya Tejo Pengawak Tirto Pamulu Jenar kaya kencana sinangling Tirto kondang dadi sutaning lalanging jagat lancuring bawono Dasar Bagus karang gue busono Risa juga lenggah madaning pendapi kasatrian Jinajaran ingkang garwo nenggidiah ayu woro sembodro ya Sang Loro Ireng ya Sang Kendeng Kernali Agelar sangganing poro kawula kasatriyan ing Madukara mewah sangganing poro nayaka ing kasatriyan begambir mlebar yaya samudra datan po tepi Risa juga Sang Abagus ngawontenaken panggihan madaning pendhapi ageng kasatriyan ing Madukara dadak sakoling mangke kawis dingakerja tinggalih Risa Arjuna dupi mulat rawuhipun ingkang raka nalindra ing Amarta Sang Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Puntadewa Sesarengan lawan Noto ing Dorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datang kantun ing Roko ing Mandura nenggih tiyang agung Baladewa ya Sang Balarama ya Sang Kusuma Waning Pinta ya Sang Bandul Putra Jaya wis keparang lenggah madaning pendhapi ageng kasatriyan ing Madukara datang kantun nenggih Senopati Dwarawati satring garburi Raden Harya Setyaki ping wingking andir mlebar sangganing para wadya bala jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela labet kadang marasiba ing alun-alun hambludak gendera neruntek umbul-umbul kaki terhangen danu yayai montri mangsa labu payung megar pindha jamur barating mangsa rendeng tumbake ngrangep nyaho jati ngarangi mangsa ketiga Para dinitasi katingal didheng madaning parapatan pendhapi kasatriyan ing Madukara. Nadyan Sang Abagus dereng kepareng medhar pangandikan. Anyaring swaraning bendhe munya mangungkung tengara ing kasatriyan Madukara. Bilih Sang Panengah Pandhawa Raden Harjuna dupi mulat rawuhipun ing Raka Tetiga sigra murwani pangandikan. Hanyar ngisi reping porong abdi gongso pengarawit katingal rireh alus pangandikan ing Sang Arjuna dadi kumau jeneng pangandika Sang Arjuna ing dereng kababaring lisan
Srete non ning base waka maneka warna teng odyono menyang panjra sarwarukma manik noro noro wakto banyo kangso merat kenyaring tejo sisiring tadit oh wimbo kekandam re me tiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas ratu ne ratu oh
pati patelinuwe pranayaka tyasrarjo Pace Om Randi Neta sak negara nun mangke koko Prabu Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing amarta. Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Rayi para ing Madukara ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing amarta Koko Prabu Puntadewa. Kadhangipun Kakang Yayi Arjuna ya Tang sapi nanging kawi dadan niring sambi kolo praptaning pun kakang ono ing ngasapian madu koro niskolo raharjo yai orang nempolanan sewiji opo mung keparungo pun kakang ngatur akan put diastawaning pun kakang ngatur ngersaning yai panengah koko Prabu kulopo tampi pindu jejimat daya nono ing ngasandusan buten langkung kasih cakno anggen jengan diko lenggah Koko Prabu Darma Kusuma. Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Amarta ana ing pendhapa kasatyan ing Madukara. Miwah Koko Prabu Ndarawati. Sarawa Paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha Paduka Koko Prabu. Koko Prabu Ndaraka sesembahan kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kadangipun Kakang Nyai Arjuna ya. Wis ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang asung pambagining Yayi. Panengah lawan pun Kakang ing Dwarawati, mung kosok baline Arjuna. Salam taklimipun Kakang ngatur kersane ngarsaning Siadi Yayi panengah.
kula pun dinggo jimat paripendayan ning kasantosan. Mugi kasih cakwa anggen jengan di kolenggah Arjuna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun ngakang ing Drowati ana ing kasatriyan Madukara dina samengko iki Dimas Arjuna Koko Prabu Baladewa ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing pendhaping Madukara Koko Prabu Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat yo Janaka wis tak tumpu asung pambagining sira Yayi Panengah sawanipun kakang ono ing kasatriyan Madukara tansah pinaringaning kawidadan ndering sambi kala durga mendhak kala sirna Yayi pun kakang ngaturake pujo astuti ning pun kakang katur ngersaning kadangku Panengah Pandhawa Yayi Arjuna kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasek cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang Mandura ning kasatriyan Madukara dina samengko iki. Sinuwun Prabu. Sinuwun Prabu ngamarta aku ngaturake sembah sungkemku katur sinuwun. Yayi Sembadra kadangipun kakang ya. Ndak tampa siyadi atur pangabekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanono. Ndak gegem dadiake jimat Kakang Prabu Ndwarawati aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya ya. Sembadra ndak tampa. Sira kadangipun Kakang ngaturake bekti kelawan kadang tuwa tak tampa ora liwat pangestu ning kadang Ndwarawati tampanana Bratajaya. Ndak gegem dadiake jimat. Kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Ya Sembadra ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampanana. Loro ireng. Ndak gegem dadiake jimat paripik dayana ning kasantosan kasekecakno anggonmu lenggah ana ing pendhapa kasatyan ing Madukara Kakang Prabu. Sembadra kaya wis ora kurang kepenak praptaning kadang wing Mandura ana ing kasatyan Madukara dina samengko iki Bratajaya. Koko Prabu. Mboten mantra-mantra rawuhipun kadang kula sepuh tetigo. Nanging persasat kadidine pangijawan taing Sang Hyang Bathara Darma Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe andum kabagyan dhateng ing raying Panengah pun Janaka Koko Prabu Yayi Arjuna praptaning pun kakang ana ing asatyan Madukara sayekti mung kepengin melu mangayu bagya nggone garwamu Yayi Wara Sembadra wis ngerbini pikantuk sabta candra tung klungguhaning godina samengko iki Yayi mongko ujaring para sepuh padha ngendikake sawijining wanita ingkang ngerbini wis ngancik sabta candra ateges jabang bayi wis bisa rumagang karya mung kari ngenteni wayaning mangsa kala ya kuwi weruh kelawan padhang hawa Dimas kadangipun ngakang Arjuna kaya ngapa ta bungahipun Kakang Indrawati jernyatane loro ireng kuwi kadangku taruna kuwi kadangku muda mongko winengku dening kadangku Yayi Arjuna nggone mangun tembayatan mangun bale wisma dina samengko wis bakal pikantuk talining katresnan ya kuwi wujuding jejabang bayi ingkang kinandhut ya kuwi Sembadra ing wis ngancik sabta candra tung klungganing dina samengko iki Yayi pun Kakang melu mangayu bagya sekethi jumurung dene Syadi bakal pikantuk momongan ya kuwi saka garwamu Wara Sembadra Janaka kula wonten dawuh Koko Prabu kase ana bab ingkang tinemu ganjil jroning parapatan kasatyan Madukara mongko Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Kresna apa denipun Kakang sowan ana ing kasatyan Madukara iki sayekti mung bakal kepengin mangayu bagya ya kuwi Wara Sembadra ngene bakal kagungan putra minangka tali ning katresnan nggonku tembayatan kelawan adiku wadon nanging sabab apa wiwit mau kok katon rengu pasuryanmu ora ana rasa gumbira ora ngatonake nggonmu bungah mergo garwamu wis ngandhut pitung candra Arjuna eneng apa Sembadra uga tansah tumungkul sajake ana perkara ingkang ginebeng jroning penggalihing Yayi Janaka yen pancen kawedharing akathah lan mbok keparengake tumuli paringa dawuh matur lawan pun Kakang. Ana apa? Lan ana wigati sing kepiye? Lah kok dadi kahanane kaya mengkene? Ora katon yen to Syadi kuwi nedeng bombong penggalihe
mergo weruh kanane garwamu ingkang wis ngancik sapta candra nggone gerbine. Arjuna, aja mbok delike ning atimu. Ayo gage, matura marang kadang-kadang mutuwa. Eneng apa Janaka? Hanjrah ingkang puswita rum. Kasiring samirana mrih pung sekar gadung pung ngas gandanyo raras karena ning driya dados ning kawingan estunipun anggen kula ngawontenaken pepanggihan para kadang tuwin para nayaka ing Madukara. Saya tinedhi amiwiti anggen kula nggadahi inggih menika upacara siraman dumateng inggih menika pun Yayi Wara Sembadra anggenipun sampun ngancik sapta candra anggenipun ngandhut jejabang bayi menika atmaja kula nanging men kados menapa to gempung ing manah kula dene wonten aturipun Nyai Loro Ireng ingkang sampun kula tampi bilih adicara siraman ingkang badhe lumampah menika kala wau ingkang rayi mboten dipun keparengaken anyirami dhateng pun Wara Sembadra namung estu ning manah Wara Sembadra kepingin sanget dipun sirami dening kadang kula inggih menika Kakang Mas Jodiwati inggih Kakang Mas Werkudara menika Kaka Prabu ngandhatosaken bingung raos ing manah kula Arjuna, kula wonten timbalan. Kenapa lah kok tetok gawe susah? Kenapa kok mbok gawe angel? Nyatane Werkudara kuwi kadang werdamu dhewe. Yen to pancen adiku Wara Sembadra iki pengin disirami dening kadangku Yayi Panenggak, ya kuwi Yayi Jodipati. Tumulis Siadi utusan kelawan Nayaka ing Madukara, matur kelawan kadangmu, ya kuwi Yayi Werkudara. Supaya rawuh ning kasatyan Madukara ingkang saperlu. Mituruti wong dadi pamutahing garwamu Wara Sembadra. Lho la iya. Ming perkara Sembadra bakal njaluk disirami dening Werkudara wae. Lah kok mbok gawe angel, mbok gawe bingung. Ming kari matur kelawan si Werkudara. Yen pancen Werkudara mengko ora saguh nyirami karo adiku wadon, aku dhewe ingkang bakal njaluk kelawan si Werkudara supaya prapta ana ing kasatyan Madukara. Mboten perkawis menika Kaka Prabu. Lah terus perkarane apa coba? Mugi dados ning ngaweningan nalika semanten kula sampun utusan Nayaka ing Madukara supados sowan dhateng kadang kula Kakang Mas Yudiwati namung kados menapa kagiyating manah kula aturipun Nayaka ingkang kula utus supados sowan dhateng Yudiwati menika maratelakaken bilih sampun setunggal candra menika Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Yudiwati nilar kasatriyan unggul pawenang monggo mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhe banun kang tinumpuk lunlunan ingkang puntes Kaka Prabu menawi ngantos kadang kula pun Kakang Mas Werkudara mboten kundur tumuli inggih menika pun Nyai Wara Sembadra mboten kasembadan siniraman dening Kakang Mas Panenggak
kuwatos ing manah kula menawi ngantos wonten menapa menapa ingkang dumados wonten jejabang Koko Prabu jagat wisaning ubotro wayah pro jagat dadi Werkudara wis ana sak candra iki lungoso kasatyan mat Jodipati kasinggihan mekaten wilah dalah lah kok dadi ora taliwara Koko Prabu nggih pancen keporo nyata lan mboten napa maiben menawi Arjuna tumuli katingal rengu pasuryanipun krana Werkudara ninggal dhateng kasatyan Jodipati lho Werkudara lunga saka Jodipati inggih kasinggihan mekaten wilah dalah lah nek nganti iki mengko ora lakon disirami dening Werkudara mongko Kresna kowe ngerti dhewe panjaluke wanita ingkang gerbini ngancik sapta candra kuwi ujaring para sepuh ngendikaning para kaki-kaki kuwi dudu panjaluke ibune nanging kuwi pamutahe anake saka guwa garba yen to pancen iki mengko nganti Werkudara ora ketemu lan Sembadra ora lakon disirami dening si Werkudara kuwatire ngrasaku yen to ana apa-apa ing dumadi lawan jejabang iki tandut dening para Sembadra mula wektu dina iki Janaka kula wonten paring adhawuh apa Syadi ora utusan Nayaka sartaning punggawa Madukara kinen goleki sarta angulari menyang ndi lenggahe adiku Jodipati Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula utusan kaliyan Nayaka punggawa Madukara parandene mboten wonten ingkang mangertosi wonten pundi lenggahipun Kakang Mas Panenggak mila dinten sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu dadosaken cecolok obor manahipun ingkang rayi Madukara kebarengo inggalih Koko Prabu sak mangke ambudi sarana kados pundi sepados Kakang Mas Jodipati tumunten kundur wonten ing kasatriyan Jodipati lan kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mituruti dhateng pamutahipun inggih menika pun Wara Sembadra kosek Janaka Sembadra ana dawuh mopo Kakang ora lah kok dadi ana penjaluk ingkang aneh-anehi iki mau apa merentul saka penggaling Siadi apa Siadi mung manut kelawan mubah musi ing jejabang bayi apa ana sasmita liya ingkang sira tampa ingkang lumrahe sok yen to sira kuwi garwaning kadangku Yai Janaka ingkang nyirami kelawan sira Arju utawa Sembadra kuwi ya si Janaka dudu kok wong liya nanging sabab apa lah kok ana pamutah liya saka para Sembadra Kakang Prabu nalika semono aku nyumpeno ora katon mantra-mantra aku nyumurupi kelawan Kakang Jodipati ya kuwi kadangku sepuh Kakang Mas Werkudara katon dene mencorong cahyane mongko bareng tak tamatake kaya elok banget jroning pasumpenan kadangku tuwon Jodipati kaya mangku sang iwang candra katon sumurut gumebyar cahyane tumuli ana mubah musi ing jabang bayi lan krenteke ngrasaku kok kaya kepengin disirami dening Kakang Panengga Kakang mengkono mengguh apa to sababe dene adreng rasaku nggone Kakang Werkudara ingkang nyirami upacara sapta candra ya kuwi jabang bayi ingkang mapan ana ing kandhutanku iki Kakang Dwarawati sedhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa ang kaprapan dening sang Nalendratama mangu nengi lerwu sing duka cipta berbudi mandono raras ing Demat dening pasewakan kasatria ning Madukara nalika semanten dadya tintrim dupi sami midhangetaken pangandikanipun nenggih Dyah Ayu Wara Sembadra ya sanggendeng kernali dadosaken legeg jroning driya nating Drawati sumawana nating Mandura Prabu Baladewa datan kantun keng garwa Raden Janaka datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekse golek kencana mas Sumara cahyane nganti kaya golek kencana candraning Narendra tetiga miwah panengah Pandhawa.
Melenggai kanyut nunggu wardu kanyut ujar ganten wardu jar wakar cok nang udrung abang itu udrung manding jasaring bertolo kasaru geger jopo opo tokang dadi tarunani orang umatan rongkoran ke gajah medot cukup mandilan kejawi namung wonten satu giling nalindro telata sabrang hingga wantun miak sagung kang samyo sumiwo minggah wonten pendapi kasatian madu koro dadosaken hujat kang samyo tinggal mangrum bareng para kawula kanca piyak-piyak ana dayem inggih jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Anggenipun sami ngrembak perkawis upacara siraman menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyan ing Madukara jagat paisaning Bathara Wayatara jagat Arjuna ya Kakang Prabu nggih menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing
pendapi kasatyan ing Madukara. Lah iya pun Kakang Jayawisara. Janaka wonten timbalan. Tumuli timbalan apa wigatine Nalendra iki? Yen pancen Nalendra iki mengko sediane apik lan becik siadi nadyan dudu wujuding Nalendra kudu kluwi bawa Laksana kasinggihan. Lah iya to mung bakal mbebutek banyu bening kanan kasatyan ing Madukara. Aja melu-melu pun Kakang dhewe nge bakal mundurake Nalendra iki. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung mrayogi. Yo Janaka. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalendra saking pundi lan sinten jejuluk ndika Kisana Nona mit pasang Kalimantapi tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang nuwun sewu Raden menapa kepara saestu kula menika sampun boten lepat sowan wonten kasatriyan Madukara. Boten wonten kalih inggih mriki menika kasatyan Madukara. Sinuwun. Wah, menawi ngaten boten sisip. Anggen kula sampun kekalangan malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi durungipun kasatyan Madukara. Malah dinten sak mangke sampun pinanggih lan sampun saged abenajeng kaliyan Raden Janaka. Panjenengan Raden Janaka. Inggih. Kula ingkang ngrenggani kasatyan Madukara, kula pun Janaka Kisana. Wah, edan nggih. Wah, nembe menika kula sumurup. Wujudipun titahing Ubathara ingkang bagusipun panci mboten kepara nyok klentu. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng kumandhangipun Raden Janaka. Satrio bagus tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning rat lelananging jagat lancuring bawana biyo mboten nyana babar pisan bilih mekaten pasuryanipun Raden Janaka dipun tepangaken Raden kula menika wingking saking negari Bali Rante wingking saking negari Bali Rante nggih sedhih mesthi dhateng kula kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara nggih Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara nggih kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Ingkang wonten ngandhap panjenengan jejer kalian panjenengan menika ingkang garwa. Menika semah kula pun Wara Sembadra. Wara Sembadra menika. Inggih. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Wah, dalah. Edian. Apa sing jeneng widodari iki wujude kaya ngene iki, Mbah? Sakjek jumlek aku iki dadi menungsa durung tau pro widodari. Ning barang sumurup citraning diayu Wara Sembadra. Sajake Mbah ya iki ingkang sinebut widodari. Wah, ayune tumpuk undung. Wah, nun sing menika kok padaranipun ageng menika. Kenging menapa? Semah kula nedeng gerbini. Meteng to. Inggih. Wah, pinten wulan Raden? Sampun Sabto Candra 7 sasi. Inggih. Ha kantun mecotot. Omongane kok gelayaran to. Ana wong meteng kok duleke kari mecotot gundule atos. Kanggo Prabu laturi sabar. Nyatanipun cak-cakanipun Nalendra sabrangipun nika kados mekaten menika. Ya wis. Wah edan. Wah, menawi ngaten jumbo kalian ngendikanipun para sepuh. Jumbo kalian ngendikanipun para kaki-kaki. Wong wadon menika ketok ayu-ayune nek meteng menika ketok ayu-ayune. Nyatanipun sarang kula waspaosaken. Nadyan nuwun sewu padharanipun blendhok ning pasuryanipun biyo-biyo jagat tanpa timbang. Negari menika menika kathah wong wadon. Kathah wong wadon. Ning kula menika dereng nate mrangguli wong wedok sing ayune kaya ngene pakulitane lumer putih kaya santen. Mbah. Ha. Gen kula menika kathah. Awake putih ning gusine biru. Mila menawi mingkem menika sae ning nek merenges wah. Sampun damel cuwa, damel gelo. Yang manggenan kula menika kathah cacatipun ayu ning akeh cacate. Ning nek niki jan wah. Piyayi saking kilen nyebut sempurna. Mekaten kisana iki. Nuwun sewu ingkang wonten wingking menika. Menika kadang kula sepuh. Sinten?
nalindring amarto Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa. Oh nggih, nggih, kula nate mireng kondangipun nalindra ngamarta inggih Ngendra Prasta Prabu Puntadewa. Nalindra ingkang lila lahir batin bebasan dipun sebat nadyan rahipun kemawon wujud petak krana ikhlasing penggalih. Prabu Puntadewa menika sampun malika bandha donya ingkang dipun suwun dening liyan. Nadyan pejah gesangipun dipun suwun dening liyan badhe dipun paringaken, watur menika dados kabagyanipun tiyang sanes. Hebat, hebat. Wah, matur suwun. Persasat kadidening kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene kula pinanggih kalian tetiang mustikaning jagat, tetiang yang dados unusaning para titah. Inggih, Kisanak. Lajeng wonten wingking kula menika nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Nalendra titis Sanghyang Bathara Wisnu menika. Kathah sami nyebat mekaten Kisanak. Waduh, waduh. Lah kula menika mboten ngimpi napa-napa kok ketemu karo Ratu Titis Dewa. Sampun